mik. Manake piye? Ajar. Kok yo ngene kok iso marahi manak kuwi lho. Kok ngene kok iso marahi manak iki kok yo nggo dhewe. Iki rumus apa to Pak Dalang? Kok ngene marake manak iki? Saya takon alun, bukan? Lapangan tuh bahasa Jawanya apa? Lapangan tuh alun. Ya lapangan. Ya. Oh ya lapangan. Yo kudu lapangan. Apa? Siti Wiyar. Siti Wiyar ya apa? Ngati-ngati lho karo S3 lho iki. Siti itu Siti lemah. Oh ya lemah itu Siti. Wiyar ki ombo. Jenenge lemah sing ombo kuwi jenenge alun-alun. Oh ya, alun-alun itu Siti Wiyar. Oh, Siti Wiyar. Niki Siti Wiyar juga sini. Nggih, Siti Wiyar. Kene ya Siti Wiyar. Oh, nek carane apa ya? Wiyar ini kan termasuk Siti. Nggih. Bude juga Siti namanya. Iya itu. Niki Siti toh. Nah. Wo nek niki Siti sing bahaya kok niki. Kok bahaya apa, Mas? Sing iso gawe lindu ki ya Siti iki. Kok iso gawe lindu? Lho gara-gara nek pacitan obah ki ya Siti ki obah ki begini. Oh, dadi iki ojo nganti obah ya. Ora, nek obah iki ku abruk kok. Iki sowan Mbak Elisa iki cerdas loh, Reng. Nggih, Hati ya. Nggih. Kalau hewan kaki 4 kaya dening wedhus, wedhus itu beranak atau bertelur, Mas? Yo mana? Ya, kalau wedus kan menyusui mamalia. Beranak. Beranak. Ya. Yen to banyak? Banyak itu unggas kan? Ya. Bertelur. Bertelur. Bertelur itu kalau goyangnya cuma sekali, tapi kalau goyangnya 3 kali itu akan beranak. Nggak percaya? Nggak percaya. Ini ki banyak hitungannya cuma 1, coba tangannya gini 1. Banyak 1. Ya, mikir dicekel Reng. Nggih. Terus dipegang tangan kanan, dipegang tangan kanan, coba Iki dipegang. sulapan iki. Ya, enggak, pegang tangan kanan. Cacal yo. Gerakan 3 kali. Coba. 3 kali. Nah, Tuh 2, 3. ya beranak apa enggak? Apa ya ini bisa beranak? Coba gini. Tuh Gerakan. Tuh 2, 3 udah. Sudah kira Jawa. Apa? Kowe kurung wayahe. Apa itu? Sik to. Ya. Parek pripun? Iki kok iso beranak 1. iki? Nah. 1 1. 2 3 Marai beranak apa ora ngono? iki to. Heeh. Ya delok-delok to. Tekok titik nek. Marai beranak enggak tin. Kayak gini. Mbak Tati niki piye? Iki kok marai beranak ki aku rong tau beranak. Dileng iki leng. Apa aku iso tanpa bojo gimana manake wae? Mik. Manake piye? Ajar. Kok yo ngene kok iso marahi manak kuwi lho. Kok ngene kok iso marahi manak iki kok yo nggo dhewe. Iki rumus apa to Pak Dalang? Kok ngene marake manak iki? Saya takon titin kae. Mbak Tati. Jenengku ki Tatin. Mbak Tatin. Titin kaya wis kenal-kenal lo. Aku kenal te megah kok aku sampean. Kenal kok salah. Aku megah masalahe. Pegang apa? Tatkalane ndek ben nika jenengan dalam lak Yogya. Nggih to? Yojone ngendi jal? Jenengan aja panggih kali kula. Ning jenengan napa niku langsung ditempel. Kula ndak mau. Maksudnya? Lah maksudnya pripun lho jenengan panggil kali kula langsung ditempel lah mau kula. Lah Kowe ngejak ketemune ditempel. Ditempel aku mau. Kamu nggak mau Ndak ditempel? mau. Kaya wong lanang opo petuk Tatin kok ditempel Wala yo, langsung. wah iki pedo. Iki ki ketemu aku lagi pisan Ditempel itu nyeluk si jeneng kowe kleru kok saiki malah ngandake arep ditempeli maksudnya? aku arep takon. Tatin ngendi ayo sing ditempel? Sing aku arep takon. Yen saka Yogya arep nang Magelang lewat ndi? Muntilan to? Muntilan. Ana jembatan kae jenenge ngendi? Pasar ndi kae? tempel. Pasar tempel. Ngomong. Oh, maksudnya ketemunya nyaluk ning pasar tempel. Yang kedua kali malah saya ngeri meneh. Kok ngeri piye? Tak tanggape emoh kok. Mbak Tatin iki mbok tanggap 40 juta nggak mau dia 1 jam untuk nyanyi. Ora sombong to Wila. Iki jane ngandake endi to? Jenengan nak kula calangi ndek ben nika. Dicarangi live streaming langsung nyanyi di Parang. Ndak mau to. 40 juta kowe gelem yo. Nyanyi. Ya aku wegah dipanang tugel ndasku. Lho, mboten purun to? Ora gelem to? Yo nek diparang iki piye? Ya gelem wae ngopo ora gelem. Iki jane aku ngadeg apa ora iki? Ngadeg.
Tolong dicetakke lho, engko salah pemahaman penonton streaming Mbak Tatin. Kono para nonton dhewe. Coba Sik salaman sik. Ben tempel ngene. Tempel. Lah iki jenenge ketemu ditempel ya iki. Aku teko gasik mau kok. Pripun genahke diparangi maksudnya piye? Mang anu piyayi parang niku lak enten sing ajeng duwe gawe. Aku tulung calangno Mbak Tatin. Ah. Sareng kula calangke jenengan, Mbak, jenengan mau nyanyi di live streaming langsung diparang. Jenengan enggak mau kok. Ya enggak mau jajal nek kowe gelem po. Yo jenenge neng Lembeyan ki sing siji kecamatan Lembeyan, sing loro kecamatan Parang. Ngono lho, sejatine nek kene ning Magetan kuwi ana kecamatan Lembeyan, ana kecamatan Parang. Lah ngopo awakku kon nyanyi ning Parang kok ora gelem? 40 yuta lho. Lah kata-katane di Parang ora Aku mudeng. Pak Dalang juga dapat loh. Dapat job barusan, dapat telepon aku. Iya. 100 juta mau berangkat enggak? Dalang. Mau ya? Mau. Dalang di Palu, mau. Motor. Dalangnya di Palu 100 juta. Estrung. Sabar enggak? Ya ini ki nyambung. Pun banget mana urusan di. Lah ya kuwi nek urusan di Parang, di Palu ya kaya ngono. ngono. Ora ngono, ya ora jelas kok mau ngerti-ngerti. Kene ya ora gelem to nek misale arep ditangkap 100 juta tapi di Palu pegah padahal di Palu tuh di mana tahu enggak? Lah ya meso lho San. Ngerti ra di Palu, ngerti ra nggone? Di Palu. Ora ditok-tok. Lah piye? Di Sulawesi Tengah jenenge di Palu, Dalang di Palu, ora kok ditok-tok gitu ora. Ya konsepnya padha wae ya. Oh, kuwi mau ya padha wae karo kene Parang karo Lembeyan Lah mau. iya. Oh, ya ngopo Parang kowe mau ra gelem lho? Ngene wae cah loro iki sok ben ditangkap awake dhewe. Ning ndi? Kon nyanyi nang gentong. Gentong. Gila. Gendong mah kok Gila. Awakmu gelem apa ora? Piye? Cah loro ditangkap 60 yuta kon nyanyi nang gendong. Gelem apa ora? Sedeng apa ora? Ya sepiro gentonge? Engko nek Pertanyaane gendonge sepiro? Oh ya takon penonton sik audiens ditakoni. Gentonge Desa cilik. gentong enten mboten ngono. Cilik kok gede gentonge. Kok nek ora sedeng ning lumayan Oh lho desa bisa. gentong. Ya iki. Lumayan daripada kowe wayangan nang biak. Hah? Di biak ono gelem po? Ya aja. Wayangan kok dibiyek. Ngopo? Ya gelem apa dibiyakin luar negeri. Iya ya aja. Di biak iki daerah ngendi lho San? Kalimantan. Papua. Papua kuwi ning biyak ngono. Ya wis pokoke iki karo seneng Perkenalan matur dulu, sembah Mbak, nuwun. Anggenipun saged gelar pertunjukan wayang dalu menika. Saiki arang-arang lho Mas Gareng semakin kesini nek iso awet, iso gelem nanggap wayang, iso tetep budaya kuwi wis poin banget. Apa meneh Mbah Lurah sono keling. Wah, panjenengan iki aku yo bingung. Kok iso bingung? Sono beling, sono keling. Sono keling kok sono beling. Lah beling tenan panjenengane lak beling kok. Sono keling. Lah yo. Sono keling sudah 3 periode. 3 kali lho kaya masyarakat saking percayane, saking remen, saking sayange karo Mbah Lurah lho. Masyarakat. Ya, masyarakat lho, saking tresnane karo Mbah Lurah. Mongko kok yo iso duwe babon iki loro barang lho. Ngerti ngono lah ya aku daftar sing nomor 3 to. Nggih. Masa kowe arep daftar? Lah aku yo ora payu-payu seprene kok. Awakmu ki ditanggap ping pindho ngono Lah wae iya. kok wis ngerti lek Mbah Lurah. Lah yo wis apa lagu wis plek ngene wis ngene. Karo Mbah Keling. Lah kandhane Mbah Keling ini saking gininya kan yang beliaunya sahabate akeh. Sedaya lurah-lurah sak kecamatan. Kecamatan. Ya Kabeh iso budek. lembean iki kabeh yo rawuh matur sembah nuwun. Yang hadir di streaming juga disapa Mbak Tatin. Ada yang minta Pak Waris Sugiono minta podang kuning ini. Tadi ada titipan boten. Tadi dari Mbah Lurah ya pengen naik panggung. Dari Ibu Bendahara Desa nggih badhe nembang. Oh, Jas.
pokoke lek dulur lembian kuwi kabeh wayangan kudu gruduk munggah panggung. Kabeh. Komplit niki penggemar Mas Trimo Pratama nggih kepareng rawuh sak CS iki. Nggih, Pak Trimo menika penggemar wayang sesungguhnya. Di mana papan, di mana tempat wayangan beliau nyusun. Mas Asem Rosanto, Mas Bambang komplit. Saking Ngawi, saking Bojonegoro komplit sami rawuh. Wah, elok sangat. Ugi Mbah. Niku panyuwunipun apa? Podang kuning. Wonten sesi deman juga. Monggo mengke dipun aturaken setunggal-setunggal. Ada yang lain, Mbak? Mau enten gubuk Kasmoro. Nggih. Ingkang pundi remian monggo Pak Dalang, Pak Alex. Nganggo Kang. Tak kira iki ngono lho, San. Nek jenenge Alex iki kebayanganku iki wonge putih. Ganteng. Putih dhuwur, ganteng ngono. Seko ngendi ngono lho, saka Eropa. Iki asline putih. Nang Lho, mbok bareng iki daleme kan Ngawi to. Iki ki nek gone selipan-selepane gosong dadi rupane. Asline aku putih. Endi sing putih apane genah? Wah, yo ndelik kok. Andi tak delok. Awal aja. Awak modelmu mung kaya bojoku wae yo. Ya tetep ana bedane. Alah ora beda. Kyai nak ngono wis ora beda, tak turu mesti miring ngorok wis. Kaya ngono. Ya mbok nek jenenge turu ki ra kerasa. ngerti ya. Perkara ngorok apa ora ki sing ngerti sing jejere. Oh iya. Berarti jenengan ra tau turu to? Wah, aku nak turu nang gurine bojoku ora betah kok. Lah apa? Miring ngorok ngentut pisan. Wah. Oke, ngono gawe daster kuning wis klomoh. Ya biyen katon apa saiki katon Lah apa? ya lek oyak-oyak Golek kepiye? sia-sia karo wong wedok, wong lanang iki nek ra ana wong wedok ya coto. Kok iso? Ya jajal arep Apa? arep jepit kelangan apa piye? Heh? Oh iya. Podang kuning dibawani itu. Podang kuning Nggih. nggih, pamundutan iki wau sedaya perangkat desa. Kalian Niki Pak Waris penangkane, Sudiono, nggih. Surabaya. Ugi Mbah Guru ingkang saking Laladan Dukuh. Nggih, Pak Guru. Nggih, Mbah Guru, nggih. Nggih. Monggo-monggo. Yen Dulur kula saking Tapen sami rawuh. nggih, alhamdulillah. Nggih. Nadyan wujud mung peksi Iya. Biasane wau yen ngendikan teng pecotot. Hmm. Niku masa bawa suarane ya kepenak. Lah kok piyayi budaya kok arek kok ngene iki dalang lho iki. Mbak Elisa, Dalang. Dalang wedok. Dalang wedok. Ya dalang apa mangsane dalang kerusuhan. Wah, nek wong lanang kuwi tak ngeprak ora patek banter ning tak Mbak Elisa wah rasa kae. Emang wis tau reti. Wah ngerti wae nang wali kukur gawe aku nonton. Ngerti lek ku ngeprak piye. Wah ngoprak iso mak prok. Prok ngono kuwi mbah. Kok pok kuwi piye? Mbah keprake dobel pira ora ro aku. Ben sing penting lak banter. Iya. Nggawa sound system dhewe aku. Lah nek aku Ora kaya nek wong lenang. jadi tak nggih ngoprak kuat ngene iki meneh matus ngono rasane piye. Nah ya beda ya. Ada kelebihan ada kekurangan. Betul. Nek dalang wedok iki sing angel nek apa namanya? Ini apa sabetan, perang. Lah kok iso? Sabetannya susah. Sebabe Ono sing menghalang-halangi. Ora penak gitu. Ya. ben Nek wong lanang penak. ya golek peniti sing pinter. Lah piye? Ya kok kon nata kene kon ngisepne ning buri. Idemu lho. Kaya punuk ya. Ayo Mbak Tatin. Aku ta? Ya, giliran. Halo manis nang Ambok bilih kang kepareng rawuh Pak Alek, Mbak Tatin, Mbak Elisa, beliau Pak Samsi, beliau mantan wakil Bupati Magetan, Pak Dan Ramil Lembian,
lurah-lurah sekecamatan Lembeyan. Matur sembah nuwun Mbah Lurah Sidoyo. Mbah Lurah kuwi ora nggih. Nggih. Wes winggen kelan lana Mbak Tati ini munggah dirasani. pripun ta? Niku lho, tiang-tiang niku. Leng rasane? Biasane lak jenengan kalih almarhum nika teng TV-TV. Nggih Pak Seno Nugroho. Nggih pripun? Nggih, dikira niku jenengan cilik bareng gedhe bake gedhe itu waduh gedhe. Melu-melu aku nek wis nyebut iki ra melu Mas. Tiang-tiang niku lho mang takoni sing brengos niku. Nggih Pak Alek ki ora ngerti ya saya. Ora ngerti sane nggon iki. Wong dalang Blitar ngomong niki gedhi bahaya bare dalang dicucup bun-bunane. Ora apa Padake aku demit. Kula cilik napa gedhi mang takon. Para penonton kula gedhi napa cilik? Gedhe. Sik. Gedhe napa cilik? Gedhe napa cilik? Oh ya wis ra apa-apa can gedhe. Niki jenengan tak dereng ngerti niki ki jane kula ki cilik. Tenane. Tenan. Hah apa? Jenengan nak ming weruh blegere kula sing gedhe. Heeh. Ana sing cilik kok liyane ya. Apa ya Mas ya? Hah? Sing cilik kira-kira apa ya Mas? Ngapa? Ngapa kok mlayu-mlayu? Ngapa kowe? Enggak ngerti aku. Duduane ta, Tit? Ngopo? Kok duduan padake? Engko tak fotone tak lebokne WA-ne jenengan ya. Alah ngono dadak padune ra. WA-ku karo WA-mu kok saling pita? WA-mu lebokno WA-ku. Terus WA-ku lebokno WA-mu. Jarene WA-mu cilik. Apa sedeng WA-ne kula gedhi kok. Iki lho jenenge apa jenenge? Wow. WhatsApp. Tak kira WA. Tak kira lek Tuwa teratat aku. Bahasane piye WA-mu? lebokno WA-ku. Lan WA-ku lebokno WA-mu. Lah gonku cilik apa sedeng iki gedhi. Wandang. Kuwi lho foto-foto ngono lho. Ya. Balisa lanjut. Aku karo dalange ketoke kok kaya ra cocok iki ya. Kok iso ra cocok? Ketok men senti. Wong aku lagi lingguh wis nganu lho. Lagi lingguh wis dijak omongan Mbak Titin kleru, kleru. Ngejak nang ngendi kuwi mau. Kula niku krungu omongane wong nak omongan karo Titin kuwi jajal klerokno. Pak Alek. Nuwun sewu. Aja Titin ke bakul wedang. Titin ke bakul wedang, bakul kopi, bakul pitik kuwi jenenge Mbak Titin. Lek kuwi jenenge Tatin Titok. Ngono lho, sing muni Titin sapa? Awakmu? Budhek ya, padha karo Tatin lho. Lah kok iso? Iya, budhek. Lah kok malah ngonekke budhek. Lah iya. Lah jenengan ngerti apa? Apa? Asmane sinten? Aku ta? Heeh. Ya jelas ngerti wong jenenge dhewe kok ora ngerti. Sinten? Tatin Titot. Tatin Titot. Daleme pundi? Saking Sentolo, Yogyakarta. Mana? Lho, budhek ta? Ora genah wae. Kowe krungu ra sing cerak? Ya cuk krungu. Wong tak kene wong bolone iki bendina mayang karo Pak Alek kok. Dites yo Pak. Lah tak takon rek. Alah siap. Gareng. Ya, jenengmu sapa rek? Jeneng kula Gareng Pacitan, asli kula Kabul. Anak pira rek? Anake loro sing siji SMP, siji kuliah semester 6, Mas. Alah sing siji nang Bangka kono dadi nyambut gawe tukang sapu. Lho genah. Enak. Kupingmu lancang ta? Lho cah kene bendina awor lho, Mas. Lah iki dalange wae ra cetha ming mlus. Coba aku jadi penasaran coba apa? Namanya siapa? Elisa Ursaru Salaso. Tinggalnya di mana? Di Yogyakarta Demagijo. Mana? Ora cetoi. Kandhani kok. Berarti kaya budek kowe. Ngomongnya ngomongke sapa kok genah kaya genah kok lho. Jajal pisan kas. Piye sapa sing arep? Namanya siapa? Aku apa Gareng? Awakmu kuwi lho. Aku Elisa Orsarus Alaso. Ayo. Wes
wis ngerti aku saiki. Pak Lurah jenengan nanggap wong koclok iki. Ya wis kudu ngono. Iki tegese wong wedok ndang tukokno gelang. Ngono. Oh, nek gelang ngono. Ha nek ali-ali? Nek lho. Kok edan yo. Kuwi jaluk ali-ali. Oh, alah ngono ki to. Aku ya ora paham. Mbak Tatin. Nggih. Nyuwun pangapunten rodok benging sithik. Jenengan ngelok ning kono apa? Wong koclok. Koclok. Sing koclok ora aku tok. Lah, Jenengan iki koclok. apa iso? Ngerti wong koclok kok disindeni. Oh, alah ya. Lah ya. Berarti kita koclok bersama ya. Mobilnya ganggu kae. Diterusne Mbak Elisa. Bareng wis entek sore kok ganggu. Iba bunga